Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin, sadiqun amin, khatamin nabiyyin, hujjatullahi wa rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratil muhtaram al mukarramun, para sesepuh bini sepuh, para alim ulama, ugi para habaib, nyuwun sewu mbok bilih kula mboten saged nyebataken salah setunggalipun, mboten ngirangi mahabbah kita atau hormat kita dhateng piyayi-piyayi wau ingkang dipun angkat dening Allah Ta'ala dados pewarise para nabi alaihi wassalatu wassalam. Wajib hukumipun kita mahabbah dhateng para al ulama wal auliya. Ugi ingkang kula hormati panjenenganipun Pak Camat, Pak Danramil, Pak Kapolsek, atau ingkang mewakili, ugi ingkang kula hormati Abdul Habib. Ugi ingkang kula hormati panjenenganipun Bapak Kepala Desa atau Kepala Kelurahan saprangkatipun, bapak-bapak saking instansi pemerintahan, sipil, TNI, Polri ingkang selalu kita banggakan. Ugi ingkang kula hormati panjenenganipun Bapak Bupati kita walaupun belum dilantik. Mugi-mugi panjenenganipun sak bakdanipun mangke ngemban tugas dipun paringi kekuatan dohiron wa batinan kangge majengaken batang utawi batang. Seh kathah kekirangan-kekirangan dalam membangun masyarakat, sekalipun sudah semaksimal mungkin tetap kekurangan-kekurangan pasti niku ada, karena perkembangan masyarakat, pendidikan, sarana-sarana yang lain pasti itu akan menambah. Mugi-mugi dipun tepihaken saking halangan-halangan utawi ganjelan-ganjelan sing akibatipun menghambat wentenipun pembangunan wilayah utawi daerah ingkang badhe dipun mantikani mangke. Mugi ingkang kula hormati ingkang nembe mawon rawuh sesepuh kita Al Habib Saleh Al Idrus saking Jakarta, keleresan silaturahmi wonten dalem kula ajak wonten mriki ben berkahi, muga-muga keparingan barokah saking Allah Ta'ala sebab putra wayahe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lan ugi para ulama. Ingkang kula hormati panitia penyelenggara dalam rangkaian Maulid Nabi lan Isra Mi'raj lajeng pelantikan Ibnu napa wau Ansor, lan mugi-mugi kula mengharap selaku Rais Am Jum'iyah Thariqah Al-Mu'tabarah An-Nahdiyah Indonesia mengharapkan tumbuhnya IPPNU, IPNU, tumbuhnya GP Ansor,
dan semakin mekar banseripun sebagai atau selaku benteng-benteng ahli sunnah wal jamaah yang wajib kita gemi, sebab tarekoh ahli sunnah wal jamaah menika wau tetinggalanipun para biyayi-biyayi ingkang sampun kondang mulyanipun nggih menika karomahipun nandhakaken tiyang ingkang sami keparek dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala lan keparek dhateng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Wentenipun maulud kok penting banget niku napa sebabe sih? Cara kasare wong ngomong niku terkadang terlontar. Maulud kok digedhek-gedhekke. Lah aku ya tak jawab, nek sing gedhekke ora umat njuru sapa? Kula tak cerita sing entengan mawon. Ana siji wong piyayi menika wau kerjaane kasar, mungguh kerjaan dudu wonge. Iman iku becak, ketek kelinding apa, kenek kelinding utawa dokar utawa kuli bongkok. Secara zahir memang kerjaane kasar, ning aja digawa-gawa wonge dumeh kerjaane kasar njur wonge melu rendah niku aja. Bahwa piyayi-piyayi ingkang kados ngoten niku malah piyayi terhormat. Becak, kenek glinding, kuli bongkok. Lu terhormati ten pundi bib, tangane ora nang ngisor. Tapi ngetokke keringet. Terhormat. Terhormati nomor kalih pejuang keluarga. Walaupun tidak pakai atau mendapat bintang jasa. Kok ono sing kerjaane pas-pasan sedina pangan sedina, ning anake ono sing dadi dokter, ono sing dadi insinyur, ono sing dadi ahli elektro, ahli IT, bahkan ahli antropolog, ahli pertanian. Orang mau ngapal Quran dong, ning bisa ngudari jerone Quran. Jerone Quran itu sangat universal, bukan dogmatis. Sangat universal dan university. Nyeritakake niku global tak kei contoh. Kaya beras. Beras kowe mung dudu kanggo ngliwet tok, ora. Dadi sego selesai, mboten. Bisa dadi arem-arem, bisa dadi bubur dan lain sebagainya, nganti sego kebuli, sego buryani dan lain sebagainya niku saking beras. Gandum, wujude gandum tapi bisa roti tawar, bisa roti bolu, bisa bolu panggang dan lain sebagainya. Lah Rasulullah memberikan contoh niku yang paling ringan sing kaprahe manusa niku nganggo kayata nek wong Arab, Timur Tengah, Eropa dahare roti, nek awake dhewe sego. Ya ngajarane sing sego ya diliwet, ora bakal ngajari umat sing angel-angel. Iki nasi kebuli bumbune kangelan, mbutuhke iwak wedhus. Sing kebuli ayam butuh ke ayam, regane biayane lumayan. Nasi buryani luwih ruwet malih, bumbune duwite nggo tuku bumbu kuwi terkadang isih ditukokke beras bisa 2 kilo,
niku gawe nasi Buryani utawa lah ganti semanten ugi Rasulullah memberikan contoh di Timur Tengah sing kangge makan harian roti tawar. Tapi dudu nungan nek terus gawe roti bolu diarani bid'ah, maka Kanjeng Nabi ora gawe roti bolu. Umpamane kok temriki wonge biasane kaprahe dahare sekul. Terus ning kene ngliwet. Berase diliwet dadi sego, wong niku kaprah makanan kita. Menawi ten daerah Ambon sagu, biye ning Madura jagung niku wis dadi makanan harian. Apa njur terus nek gawe sego kanggo nek beras dadi sego nek gawe arem-arem njur bid'ah. Wong ora lepas teko segone berase sing roti tawar maupun bolu kukus dan sebagainya ora lepas teko trigune. Nek ucul teko terigu utawa beras baru diarani bid. Lu ngoten lah memahami. Laten zaman wong tua-tua kita menika wau mengharapkan anak-anaknya ahli ngudari jerone Al-Qur'an sing university maupun universal niku wau karepe ngoten keuniversalan. Ora mung berbicara dogma tapi sangat universal. Dogma niku tak umpamake ora ngumpamake Quran ning sego niku ora, tapi kula gawe contoh sing gampang. Orang tua kita menjadi pahlawan keluarga sehingga anak-anaknya berhasil sak kira-kira nih. Ono siji bocah ditakoni, "Le, utawa Dik, utawa padha dene nome takon saking pundi?" Kula asline desa anu, Pak. Loh, gang pira? Gang Sementen. Lho kuwi kenal apa ora karo si A? Lho niku bapak kula ya, Pak. Masya Allah, dadi kowe putrane. Bapakmu ki wong ngene. Ben ora duwe kerjane kuli bongkok kok, tapi aku angkat topi karo bapakmu. Lah terus pundi to, Pak? Hasile awakmu saiki dadi apa? Insinyur. Iku sing jasane sapa? Nggih bapak. Aku kenal bapakmu le. Bapakmu ku wong apik, luar biasa, ora tau nglendengi wong. Jegokan karo kanca niku liyane cerita seneng, bungahke wong. Nek apa mangkat esuk nang pasar mengko ngenteni trik sing nggawa beras utawa nggawa napa niku salat subuh dhisik berjamaah ora tau tinggal nyaponi langgare bersih. Sak piturute bapakmu piye kaya kowe. Umpamane sing becak nggih sami. Lah iki ana wong ngalem bapake niku kira-kira seneng apa ora? Dik, kula tak takoni bocah-bocah, kira-kirane seneng ora? Lho aja nglenyem. Seneng ora nek ana wong ngalem wong tuane? Seneng kejaba wong liyeng sing ora seneng. Niku sik nyeritake bapake. Makanya perlu banget sing ngarane khol niku napa malih kok maulud. Kula tak merembet cara wong mlaku rumiyin iki. Perlune maulud Mas kula ayo mlaku tak tuntun teko titik. Sing ngarane khol niku apa kudu wali, kudu ulama, mboten. Ayo sak kampung kene, sak gang kene. Mbuh wong pira kene omahe jumlahe pira umpamane kono beras 2 kilo, kono 1 kilo, kono 3 kilo, dedekke siji. Kuwi sing bagian gerai apa sing cacake kono tinggal njukuk tok pan sing duwe wit gori. Mengko sing tuku greh dhewe surab-uraban niate ngekholi wong tuwa kabeh. Nek wis sadurunge ngekholi esuk-esuk bareng ziarah kubur ring wong tuane masing-masing. Nek ziarah kubur niku langsung dok niku umpamane lho niki.
Al-Fatihah ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrati arwahi walidina wa ummahatina umpamane. Begitu jenengan ziarah kubur, jaga grok Fatihah maca Yasin, apik, apik banget. Wis niku luar biasa. Ning Cubi nek jenengan ziarah kubur pertama kali niku, ning wong tua niku sing diinget-inget apa nih? Rekasane nglurokke duit, nglurokke pangan ning awakmu. Saniki omahe wis gedhong. Biyen cukup pager kebelit. Alhamdulillah pendungane wong tua, ati niku ngertes. Ya Allah ya Rob, omahku gedhong biyen simak karo bapak kok ngene, aku durung sempat nyenengake wong tua. Jenengan karo ziarah mikirke jasane wong tua, bayangake. Insya Allah jenengan dadi wong ora beling mangkene. Lah niku lah. Nek bocah-bocah kita, anak-anak kita niku selalu ketika ziarah kubur bayangake payahe wong tua gedhe iki sampean. Apa maneh kok sing sik urip, Masya Allah. Dewe sik do turu. Bapak wis tangi subuh terkadang ono sing ring pasar nganggo duplak wis mending nek jalane alus tesan loro po dipeksake wedi nek bocah putus sekolah, wedi nek bocah mogok keranten biaya, wedi nek bocah ora sarapan, wedi nek bocah ora mangan awan. Niku wong tua. Terkadang kita turune wis bengi makles nikmat, wong tua sik kedap-kedip ing esuk pasaran sing rame ndi ya. Apa Bandar Sari, apa Bladu. Jam 4 esuk setengah 4. Angin-angin dilakoni. Sing dibayangake apa cukup raup bodho wis aku bae aja ning anak-anakku. Payah ya payah Gusti. Kula matur nuwun mboten kula ngresula ning ampun ngantos payah kula ten anak-anak kula. Kowe kabeh wong tuwa. Wis sing wong tuwa-tuwa bener mboten niku. Tidak mengharapkan regenerasinya payah susah itu ndak. Wong tuwa. Awake dhewe wis seneng umpamane. Mangan nang warung oleh rezeki. Mumpung simak si urip, bapak si urip. Senengane bapak karo simak kowe apa keberan nyong nang mimine sing terkenal senengane bapak utawa simak si diperlokke lah tuku sak tum rong tum kanggo bapak karo simak. Kaya ngopo bungae dhewe apa mangan nang warung kilingan wong tua. Ya Allah ya Rabb aku mangan enak, bapak si kedengkuruan kaya karo simak. Gawakake rong tum. Dikeke bapak karo simak, bungae gregel atine. Engko kowe nek wis duwe anak baru krasa sing nom-nom terutama. Saiki apa iya engko ibumu, ibu-ibu kita niku takok niku sing wis duwe anak. Nek presmanan mangan enak kok ana suguhane mbuh kowe lemper, mbuh gedang sing katok putune dhisik utawa anak paling cilik. Bejane dibuntel tisu lempere utawa gedange kilingan kanggo anake. Kowe karo aku mangan nang warung anjut peprek kenthek wul sing nang omah apa-apa ora weruh.
kelalen akeh. Pantes nek dawuh Allah taala pripun, ridallah fi ridal walidain. Lha ten mriku. Coba kita bayangkan, kok terus dikholi. Ya Allah, senenge kaya ngopo wong tuwa loro nang jero kubur. Nek kholi para wali, para kiai pantes. Tapi iki luwih istimewa marga ngekholi wong tuane masing-masing, bisa ditulis riwayat hidupe wong tuane besok. Yele simbah ki piye kok kiye perjuangane le ning putu. Setiap anak yang wajar, normal, ketika menceritakan sejarah wong tua, bungae nemen seneng. Ya Allah, alhamdulillah Gusti. Kok si ana wong gelem critake simbahku kok isi ana wong ana kirim Fatihah mawon tergugah. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa ila hadratin Mbah Kiai Fulan, Mbah Kiai Fulan sing sak kampunge ngru. Yaiku yaiku disebut sing desa liya yaiku sing namane wong tuane disebut wa ila hadrati arwahi Bapak Haji Fulan atau Bapak Fulan Pak Fulan. Apa aku katut ya, alhamdulillah bunga niku diandhasipun menyentuh, menyebut nama orang tua itu menyentuh. Niku terutama hebatnya orang ziarah kubur ning wong tua loro. Nek ziarah kubur ning para wali, bayangke bagaimana perjuangan beliau sampai Islam gemelar nang desa kene utawa nang desa liyane. Kaya apa payahe? Nabi Lutfi seneng tekodok wis disambut, wis ngerti karo anak putune Kanjeng Nabi, wis ngerti karo putra napa para ulama. Teko wis tola al badru alaina min saniyatil wada. Bali tipis kandele ora oleh amplop. Urung apa-apa Pak pidato disuguhi. Lah kiai-kiai biye mlebu desa sing sik los polos. Urung ngerti agama sik terlalu minim, terlalu cetek. Kiai ini malah bagi amplop. Ngajari pertanian, ngajari dungone tanine be api, ora cukup ngajari pertanian tok. Ngajari obat-obatan, itu dakwah wali 9 dahulu begitu. Orang dengan adu mlebu desa, adu kesaktian. Boten. Loh, itu hebatipun menten mriku kesepuhan kita. Ahli perdagangan, mengajarkan ekonominya. Sehingga Wali Songo kalau kita berpikir kepada ulama-ulama kita dahulu setelah kita membahas orang tua, mestinya kita berpikir, lah biar kiai-kiai itu beri dakwah yo. Duite kadek terus mlakune ana sing kadek Jawa Timur tekan Wonobodro, piye Wonobodro tekan Jawa Timur kowe adoh kaya ngopo? Alase gung lewang-lewung satu galake kaya napa? Nek kaya kula wis enak teko dipapak, dipethuk jare basan. Wis ngerti demen karo ulama. Wis ngerti hormat karo putra wayahe Kanjeng Nabi. Lah rumiyin. Coba. Bukan terus nyun sewu tak baleni maneh adu kesaktian, itu tidak. Dengan ilmu ekonominya, dengan ilmu pertanian nih, sing ahli obat-obatan ora lepas katik dungone sebagai dakwah, ditambani kono kok suwi temen warase barang ringon Sunan Si'ah kaya kowe tok nyakiti umbi utawa ki karo anune cespleng luar biasa. Dakwah para beliau dahulu dari segi obat-obatan nganti ilmu kedokterane, nganti ilmu ekonominya, mboten cukup neng pertanian tok, nganti tekan gending larase petet piro, petet 6 apa 9, apa dandang gula parijata sak piturutipun lengkap diajarke gendingan, tapi ruhnya diambil dari agama kaya toilir-ilir dan sebagainya. Niku hebatnya ulama-ulama kita dahulu.
Bagaimana membangun sarana ekonomi dunia pertanian? Tutu gembar-gembor jihad, siti-siti jihad, tidak. Urip nang kerajaan Mojopahit agamane sing beda. Urip nang Jawa Barat Pejajaran, sing urip nang daerah Banyuwanginan sampai Jember Mataram kuno Blambangan. Tapi mengapa para beliau bisa hidup berdampingan luar biasa dan Islam bisa semakin berkembang? Apa resepe? Kita berpikir jasa beliau luar biasa. Ternyata melalui gending, sing melalui ringgit, wayang, dalang dan sebagainya. Kaya-kaya nih nyun sewu. Nek wong saiki sebagian nyeritake Wali Songo, terutama Sunan Kalijaga. Suka ora ana sing lawan kaya Sunan Kalijaga. Berisi, wah luar biasa dalang itu ini dakwatul Islam keramate. Ya alhamdulillah kowe nek sik ngalem kaya kowe. Tapi alhamdulillah kowe muji syukur ing Allah taala. Lho kenapa kok urip ora menangi Kanjeng Sunan Kalijaga? Lho isane ngono priye, Bib? Lah nek kowe menangi ora dadi munafik kowe bejo. Ora ingkar bejo. Lah kok ingkare pripun, Bib? Lah jare wali kok main wayang. Jare wali kok jejeran karo sinden. Jare wali kok nganggone blangkon. Jare wali kok nyumet menyan barang nang kono main dalang. Wali apa kowe? Nek umpamane urip nang zaman semono ora ingkar kowe bejo. Mun kandha wali niku ora sakniki wis ora ana wis nang kuburan. Keramat itu ini niku namine madahil kubur. Pintere ngalem nek wong wis nang jero kubur. Tapi boro-boro alhamdulillah sik gelem ngalem. Dan ketika kita berziarah kepada para beliau-beliau, apa sing kita lihat? Dengan hasil karya luar biasa Wali Songo. Aku ora cerita Kanjeng Nabi dhisik, iki warisane dhisik pewarise, keduren ning Kanjeng Nabi engko. Iki realita sing jenengan kuwi bek weruh. Kita niku bek weruh jasa-jasane beliau. Napa di antara apa keistimewaane nalika dhewe ziarah kubur ning Wali Songo? Paling nek cara kula ya berkah Bib, ziarah be oleh barokah kate Allah taala sing disokake ning para waline ya karuan soal kuwi sih. Tapi coba berpikir, wong sing keparek marang ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Sinten Al Imam Malik Ibrahim Gresik, Imam Ahmad Rahmatillah Ampel, Said Ali Murtado Sunan Bedilan, Maulana Ishak Wali Lanang, putrane Said Muhammad Ainul Yakin, terkenal dengan Sunan Girinya bin Wali Lanang Maulana Ishak. Sunan Ampel putrane paling bajeng Said Hasyim utawa Qasim jeung Sunan Derajat. Terus nomor loro putrane Maulana Makhdum Ibrahim jeung Sunan Bonang. Lajeng Said Ja'far Shadiq jeung Sunan Kudus. Lajeng rayine malih Imam Zainal Abidin Sunan Qadi Demak. Lajeng Said Abdul Jalil Sunan Jepara. Paling cilik Said Ahmad Hisamuddin Kanjeng Sunan Lamongan. Sing putri Dewi Aisyah garwane Maulana Syarif Hidayatullah. Ping kalih Dewi Ruqayyah garwane Sunan Giri. Dewi Mutmainah garwane Said Abdurrahman Sunan Mojo. Lajeng Dewi Asyikoh sing paling gedhi dhewe tur wali wadok terkenal garwane Sultan Abdul Fattah Demak. Yaiku ibune Muhammad Aliuddin Sunan Trenggono atau Sultan Trenggono. Ya ibune Adipati Yunus Pangeran Sabrang Lor.
lan rayinipun sing setunggal ibu setunggal bapak cek kathah malih. Lajeng putranipun Sunan Ali Murtado Sunan Bedilan Sunan Mandalika wonten pulau Mandalika cedhek karo Jepara. Putrane Sunan Kudus wonten ingkang disareaken wonten Karimun, Penembahan Karimun. Lajeng wonten kang Gunung Muria Sunan Muria Raden Umar Said putrane Sunan Utsman Haji Mandalika bin Said Ali Al Murtado Bedilan. Niku kabeh putra wayahe putu-putune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lan penderekipun kesih kathah nek kula sebutake. Lajeng Maulana Syarif Hidayatullah Gunung Jati ramanipun Maulana Hasanuddin Banten. Bin Imaduddin Abdullah bin Ali Nurul Alam bin Jamaluddin Husain mangke ketemune kalian Sunan Ampel wonten Jamaluddin Husain. Imam Ahmad Rahmatillah bin Ibrahim Asmarakondi bin Jamaluddin Husain. Dadi Maulana Syarif Hidayatullah niku pernah ponakanipun Kanjeng Sunan Ampel tur dadi mantune. Mantune wong top-top, lanange ya top-top. Menawi putranipun Jeng Sunan Ampel naminipun Maulana Qasim kantonge bolong. Kantonge ora tau rapet, ora kaya nyong oleh amplop biar wis mlebune murinti wis. Nek Said Hasyim ora eman-eman kanggo agama. Sebab demene ring Kanjeng Nabi lungungkuli demene karo donya. Kanggo syiarul Islam. Sehingga nalikanipun Maulana Hasyim Sunan Derajat Sugeng terkenal bapake para fuqara wal masakin, para janda, para aitam. Niku terkenalipun Jeng Sunan Derajat Hasyim utawi Maulana Qasim. Kok seneng temen duwe anak kaya kowe kabeh kok. Kok sakpurnya kowe dong resepe opo sih kowe maune. Nomor kalih Maulana Ibrahim Jeng Sunan Bonang niku terkenal Sultanul Aulia tanah Jawa. Guruning para ratu, guruning para sultan, guruning para panglima atau senopati, para tumenggung, para hadipati, para nanggala, gurune para wali, para ulama, bapake fuqara wal masakin wal aitam wal aramil. Segala napa mawon dados rujukan ten Sunan Bonang. Putra nomor 3 Jeng Sunan Ampel Maulana Ja'far Shadiq Kudus, terkenal ahli ekonomi luar biasa. Bagaimana cara dakwah beliau supaya tidak menyakiti orang lain. Lha niki sing kudu ditiru. Wegah nglarani wong liya niku mboten purun. Mangkane nalikane panjenenganipun dakwah wonten Kudus, wonten satu keraton utawa kerajaan sing gedhe naminipun Pancawati. Niku sik deles agamane dudu Islam. Lah agama menika wau menawi wonten agama menika wau wonten setunggal keistimewaan. Nggih nika napa? Sapi. Sapi niku bagian yang dikeramatkan. Sapi sing gedhi putih niku. Sapi Brahma napa-napa namine. Keri-kerine wong Islam nek muni wulan besar niku mesti ngkorban. Ya sapi, nek nang Timur Tengah ya unta, ya sapi, ya wedhus. Lah nek ning Jawa wedhus napa sapi, kebo. Sunan Kudus berpikir iki sapi termasuk sing dikeramatake, iki nek disembelih menyinggung perasaane orang lain. Priye carane? Makane sapine dituntun nang ngarep langgare Sunan Kudus. Kanjeng Sunan Kudus membacakan satu kalimah ing dados sanepa. Sehingga wong Kudus nganti sakniki ora wani nyembelih sapi. Ana wong Kudus ora.
Pak. Nek wong Demak Kudus mesti ngerti. Nek apa nyembelih sapi nek ora nang Pati nang Rembang ora wani. Subhanallah nek nyembelih sapi ten daerah Kudus niki apese kuwi ana bae. Apa ya Beb? Ya coba bae. Ngantos sakniki. Sak kiyaine ora wani. Lho ibate. Ana mawon ilo-ilone niku. Allah taala iki sedaya ingkang maringi sebab medal saking lisane kekasihipun Allah taala Imam Ja'far Shadiq Sunan Kudus bin Imam Ahmad rahmatillah. Kebijaksanaan ingkang dipun laksanakan Kanjeng Sunan Kudus malah Pangeran Poncowati ratune dugi Kanjeng Sunan Kudus napa ngoten Kanjeng Sunan ajaran Islam iya le kados pundi menawi kula nderek ya ora apa-apa kenapa sing larang sapa monggo asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah dadi Islam. Kanjeng Sunan Kudus bijaksana iki wong apik turunane apik bibite gennya bagus dedekke mantune Kanjeng Sunan Kudus. Kratone diserahake Kanjeng Sunan Kudus ora terus Kanjeng Sunan Kudus terus kemilihan dadi ratu belas mboten. Terus napa naminipun kratone Poncowati didedekake masjid ngantos sakniki terkenal Masjid Menara Kudus. Lah iki sejarah lho. Kita bangga ten Indonesia gadah ulama-ulama yang luar biasa. Dan beliau-beliau niku contoh kangge kita sedaya ngantos sakniki. Yun sewu temberen nang kene iki ana ziarah rombongan Wali Songo apa ora? Wenten. Alhamdulillah, muga-muga bisa tahunan utawa rong tahunan sak kemampuane ben tambah ilmune kathah. Ziarah Wali Songo niku ilmune kathah. Napa diantawisipun kae ngon Sunan Ampel, Giri, Gresik, Gapura, Muria sampai tekan Gunung Jati dan sebagainya. Kuwi nek nang kono nang Gunung Jati ora ana kuburane Syarif Hidayatullah, Sadatul Kahfi, ramene nang ndi? Sing Pak nekani mrono sapa aku Pak takon. Nang Sunan Muria manjat. Wong dagangan akeh hebate. Lah iloke apa Sunan Muria Pak ya sing padha dodolan nang kono dodolan karo mayit apa priye? Apa dodolan karo kuburan? Ora. Sing nang Sunan Kudus ngantos dugi Sunan Giri rame setiap hari pengunjung ora mati kadik 100 bis. Rombongan-rombongan kadik monco negeri niki. Podo sowan, podo ziarah. Apa mlebu kampunge sing dodolan rame. Ana sing kopiah putih, blangkon, busana muslim, macem-macem. Dadi kula pikir ya Allah, Kanjeng Sunan sedo wis semene taun isi iso gawe ekonomi kerakyatan. Nganti sakniki ning Sunan Ampel niku insyaallah khalipun mangke Mei tanggal 17. Rojab tanggal 17 boten Mei ini pun tanggal 12. Khalipun Kanjeng Sunan Ampel. Umume toko niku nang pinggir dalan. Lho kok toko malah nang jero kampung. Ampel Dento, Ampel Gading, Ampel Suci. Laris kabeh. Kadik makanan Timur Tengah nganti makanan kita kurma minyak wangi Timur Tengah, busana muslim sing larang nganti sing murah. Kadik sarung Samarinda sampai Samarindi apa lho ning full badhe milih monggo ngliwati nek Pak ziarah. Dadi wong-wong sing padha dodolan ten mriku ngenteni tamune wong ziarah kubur. Tamune wong mati, tapi sing mati dudu biasa. Wong sing luar biasa.
iso makani wong. Sik nang jero kubur iso makani wong urip, iso gawe ekonomi kerakyatan, lingkungane makmur luar biasa. Lan dhewe takon, dhewe kuwi bisa apa? Isih urip terus gunane nggo apa? Wis bisa apa? Kula takoni. Kae nang jero kubur iso ngrukunake wong. Masih bisa mempersatukan umat, mempersatukan bangsa. Sing teko tembriku niku hebat. Salamullah ya sada minar rahman yaghsyakum ibadallah ji'nakum qasatnakum tolabnakum. Siji maneh teko salatu salamu alaika ya sayyidi ya waliullah wa rahmatullahi wa barakatuh, dengan caranya salam masing-masing. Begitu jaga Yasin, Fatihah. Hebat yang Sunan Ampel nang jero kubur kok iso ngajak ngaji wong, hebate nang ngono. Nyong sing urip malam Jumat tulung TV-ne pateni dhisik, ayo ngaji kirim Yasin kanggo wong tuwa-tuwane dhewe sing ora ana, sedulur-dulure dhewe sing ora ana, utawa kanggo guru-gurune dhewe sing ora ana. Ayo anak-anak kita didik, kenalkan kepada ulama-ulama kita, kiai-kiai kita, lingkungan kita yang pernah berjasa wonten desa niki. Klalen akeh ngejake mawon setengah mati. Yo. Bener betul niku. Berarti kalah karo wong mati. Dan jero kubur sik iso dakwah, bisa mempersatukan. Ora ana wong ziarah kubur takok, kowe wingi napa sapa? Lah kowe saiki melu apa? Kuning apa abang ijo ireng sak piturute. Ora ana, kelalen kabeh. Menyatu jadi satu, luar biasa. Tahlil bareng, dzikir bareng, maca Quran bareng, maca selawat bareng, maca tasbih bareng, luar biasa. Ora ana wong ziarah kubur terus teko-teko menyanyi apa pripun, ora ana muni. Begadang mari begadang, ora ana. Terus ning Sunan Ampel padang bulan padange kaya rina, sing dengok ngene iki kena. Ora bisa yasinan, awake dhewe kalah karo wong mati. Bisa mempersatukan umat, bisa mempersatukan mukmin, bisa mempersatukan kita. Mestine oleh-oleh ziarah Wali Songo niku nggih ngoten niku. Wis aja ngurusi wong masalah sing ngomong sirak-sirik, wis aja diurusi. Pak ora, kayak anggap ngingetkan kita supaya kita tidak berbuat syirik. Ning aja nuduh, memperingatkan boleh, ning aja menuduh, aja nuding. Sing apik. Lah nek sifate nuduh, nggih kula jawab, aku kok kowe weruh krenteke ati nyong nek syirik. Yo kebanyakan wong siji be ora weruh kok. Gone syirik niku ora ten iktikad, gone iktikad nang ati. Lah sing weruh krenteke atine wong sapa? Wong-wong semene be aku ora ngerti krenteke dhewe-dhewe iki ngrungokke ngajine nyong tapi karo nglendengi aku ora ngerti. Kowe aja kepengen wis bengi iki soalé. Sing ngomong kok kowe nang atine nyong yo ora weruh. Iki esuk nyong ana janji ku utang esuk iki nek kepengen blai iki nyong esuk kawanan. Ya nyong ora ngerti. Kok iso ngarani syirik karo wong. Pun niku gampangan mawon. Memperingatkan boleh. Terima kasih, matur nuwun sangat. Hati-hati nek ziarah kubur, aja nganti syirik, aja njaluk karo kuburan 100. Ah, itu bagus. Niku maneh sirik. Ya weruh hatine wong. Lah niku. Ketinggalan. Negara lain sudah maju gawe ekonomine maju, kedokterane maju, pertaniane maju, hingga dolare selalu di atas terus, duite dhewe nganti kalah. Kono sing tempur, alat tempurnya sudah darat, laut, udara luar biasa, persenjataan ini luar biasa.
ahli IT, ahli elektro dan lain sebagainya, dewe tetap ketinggalan usrek bae ribut. Urusane nopo? Toblosan rantek-tek. Kiai karo kiai sindir-sindiran, kiai karo kiai ora akur, salam pealot terkadang makmum bemoh. Engko habibe padha bae karo habib kaya kowe, ustate karo ustad kaya kowe. Neng-nengane bakda toblosan ora cukup 3 wulan. Nek ndonga ukhuwah Islamiyah, ukhuwah watoniyah, kowe dongane tapi buktine wah. Lha niki nggih nyun sewu lho. Ya Pak kesindir-sindir kono. Kita masih ribut begitu dan begitu, kita malu kepada bangsa lain, negara lain yang sudah maju luar biasa. Dewe tanah agraris luar biasa. Bagaimana membangkitkan cinta bangsa, cinta tanah air, cinta produksi dalam negeri, cinta hasil karya bumi pertiwi. Apele dikemas sing api, gedange dikemas sing api. Nek gawe keripik gedang dikemas sing api. Gawe gethuk umpamane kadek bohong, bagaimana supaya kemasannya api, maju. Umpamane kok bohong tesan panen dikumbah sing bersih sik, mengko nek dada nang pasar kayak plastik wis bersih numpuk ditoto sing rapi, ora unduk-undukan kaya gunung. Wong liwat ben ndengok bohonge tertarik, wong liwat ndengok telone tertarik, ndengok apele, ndengok wortele bersih-bersih, ndengok sayurane ora ning pinggir dalan tok ditumpuk kaya kae, kotor kaya kae. Wong kon duweni daya tarik saking pundi? Coba kita kemas yang baik, kita akan tertarik. Itu bagian kita ngormati peparingannya Allah Subhanahu wa taala. Ya niku bumi terhampar niki sing sebab dadi tukule sayuran dan lain sebagainya. Ngormatono apa sing digawe dening Gusti Allah dadi rezekine awake dhewe. Wong dhewe mangan mawon dahar. Nyun sewu, piringe ya kudu bersih. Sing kanggo segone bakal diplok awake dhewe. Dihormati piringe bersih. Ora piring kotor asal ngemplok. Ora cukup niku tok, wis nang piring tangane wijik. Ngormati peparingane Gusti, sabab saking Gusti. Badhe dahar cukup, ora cukup dengan ngemplok tok. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rozaqtana wa qina adzabannar. Dongane kok jamak hebat. Duh Gusti muga panjenengan kersa berkahi dateng kita sedaya. Lah kita sedaya napa? Sing macul, sing tandur, sing tebar, sing maneni, sing matun, lho, sing rabuk, sing antiyama dan sebagainya. Sampai tekan sing maneni, sampai dadi gabah, sampai dadi beras, sampai dadi sego, mlebu donga Allahumma barik. Lho, tutungan donga kanggo ngemplok rak niku ora. Kabeh minal katutin. Apa luar biasa niki pendidikan dalam dunia Islam. Katawe sepele. Ya insyaallah nek muni wong dhewe kabeh muslim kabeh gelem jalake dongane dahar temenanan, ora ana wong ora panen ora apik. Sebab napa? Allahumma barik lana fima rozaqtana wa qina. Dongane Kanjeng Nabi perkara barokah ten sahabat Anas. Sahabat Anas niku didongakake dening Kanjeng Nabi 3 perkara. Niki bukti napa? Itu wacanan ya Anas, Allahumma barik lana fi rizqina wa fi auladina wa fi rezekina. Dungane jane mboten jamak mufrad. Allahumma barik li fi umri wa fi rezeki wa fi auladi. Asal ini niku diwaca tiap salat dening sahabat Anas. Ping 3 napa pripun? Sahabat Anas niku diparingi umur barokah. Umur barokah nganti 100 tahun, wakilah 106. Ning fisike ora kalah karo wong umur 20 tahun. Sik melkinteng luar biasa.
daya ingetane, daya apalane. Niku marga maca donga Allahumma barik li fi rizqi fi umri. Niku sahabat Anas. Tur dadi wong paling sugih wonten jam. Niku sahabat Anas bin Malik. Kaping kalih putrane 99. Sugih kabeh dadi wali kabeh. Dadi ulama gede kabeh, hafidul Quran kabeh, tur muhaditsin sing sekawan. Ini rezekine kecanda, bocah dadi wong ngetop-ngetop kabeh. Perkara donga barokah. Makane dongane dahar wau napa? Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Oleh kabeh para bapak, para ibu. Sepele katoke dongane cindek. Nah nikulah. Coba kita melihat beliau-beliau. Jasanya para beliau-beliau kaya Wali Songo niku wau. Sik ning jero kubur wis sedo sekian tahun isih luar biasa iso menyatukan umat. Kita mengambil filosofi saupa mawon niku wau. Napa diantawisipun? Saupa niku nek kiai-kiai sepuh rumiyin nek badhe dahar niku pakaiane rapi, ora kudu nganggo jas ora. Klambi biasa tapi rapi. Ibu-ibu nyai ora kitung kudung wis sak kudung-kudunge tinggu ngurmati karo sing maringi rezeki. Anggone dahar niku niate ngurmati sing maringi rezeki. Dudu ngligo lek tok terus mangan asal mboten. Niku kiai-kiai kita, ulama-ulama kita minas sholihin. Nek tiba saupa iku bisa marisake kibir umuk sum'ah niku saking mriku nek ora kebeneran. Lho kok iso kowe medeni temen? Ya. Lah sebabe coba nek dhewe mangan saupa kok dijukuk asal tempatnya sik bersih. Jukuk dipindah nang piringe dhewe. Maneh sing tiba kepret jukuk maneh jukuk dahar. Atine terkadang atine sing kita ndelok saupa tunggal dijukuk ya ora ana segara tok. Nang ceting si akeh umuke nang kene lho iki. Sintesan panen. Oh, kayak beras pirang-pirang ngakali saupa kaya ora tau mangan tok. Nah niki. Umuknya metu. Saupa lho niku. Tidak disadari bahwa panjenengan kalian kula niki saupa tak jukuk kenang apa ngurmati sing gawe marga saupa ki apa kowe karo aku iso gawe ora bisa ikhtiare dhewe tandur ceblok mengko sing nukulake sapa sing buahake sapa dhewe tugase nyeblokake banyoni ngrabuk selesai tapi nukulake ora iso buahake ora iso kono ceblokno kono nek Allah taala ora maringi tukul kaya kowe sampe bundas ngono blas niku baru saupa niku dadi tak jukuk niku krana kula rumangsa ora iso gawe jukuk bismillah lha niku lah le iki saupa ki sing ngandil tangane pirang-pirang kadik mulai sing macul garu mluku durung tebar tandure tangan pirang tangan durung sampai tekan matun maneni sampai dadi sego sing andil tangan iki pirang-pirang dadi sego saupa niku sing andil ratusan tangan hormatono niku baru sego saupa kula takok iki agama iki kira-kira nih apa kiai siji tok ewon kiai ini ulama-ulama luar biasa ora bisa wong setunggal tok niku mulai Sayyidi Jamaluddin Husain saderenge wali-wali sing songo sakniki termasyhur Wali Wonobodro Al-Maghrobi sing pertama kali dugi wonten Indonesia dipimpin dening Said Ibrahim Asmara Kondi terkenal Jumadil Kubro Jamaatil Kubro
Ada 90 tokoh ulama terkenal Al-Maghribi. Disusul malih karan Malik Ibrahim 200 ulama, sehingga kathah kuburan sing disebut Al-Maghribi dudu tekene dudu kopiahe. Oh kene iki kopiahe, kene tekene ora, ya memang kuburan asli niku minal aulia sedaya. Wong jumlahe wali Al-Maghribi kathah sing mlebet Indonesia. Lha niku di kono kopiahe, lha kono jubahe. Lah jubahe sing iso dimanfaatke wong waktu semono pakaian terlalu minim, ngenteni kadek kiriman kadek negara Cina, India, pedagang-pedagang. Nek kowe nek bisa nek iso tuku lah, nek ora kok plaur-plaure ana jubah dikubur terus diziarahi, apa wali ngajari kaya kowe? Ora. Lho niku lah Wonobodro ya menusa sing dikubur mriku Al-Imam Syarifuddin Abdullah. Coba nek Muharram niku pasaran kurang 3 dina apa kurang seminggu wis rame kaya kowe. Ngurmati sapa? Tamune wong mati, tapi sing mati du mati biasa. Mbok pikir sini ku nyong Pak mengundang pengajian, kowe ngundang wong 1000 wis setengah mati. Bosok kae ora cumprit hal Wonobodro tanggal 13 bulan Muharram gedeg di rombongan dikentongi. Sapa sing ngentongi? Allah taala sing nyentuh atine kawulane Allah taala sing padha pecinta-pecinta dhateng waliullah. Lha niku lah. Sasampun niku pinten wali-wali 9 lainnya sing niku Islam. Gumelar TNI Indonesia kula kembali priye bangsa niki merdeka niki? Apa njur pejuang satu tok? Mulai zaman sebelum wali 9 ngantos wali 9 melawan Portugis dan sebagainya. Penjajah Portugis wonten Aceh, Pasai, ngantos dugi Malaka, jatuh Malaka tentangane Portugis tahun 1511. Jatuh malih wonten malih Portugis nyerang Tidore, Ternate, alhamdulillah bisa dibendung. Sampai mlebet Jepara ngantos sakniki tinggalane benteng Portugis ya isih ana. Ulama-ulama kita begitu di samping nyiar ke agama melawan penjajah supaya negarane negrine dhewe aja nganti kejajah sadurunge londo mlebu. Disambung malih badane wali songo pun boten wenten tenang niki mlebu VOC, ulama berjuang malih. Rampung zaman Kanjeng Sultan Agung muncul malih terus perjuangan tidak berhenti sampai melahirkan panjenenganipun Jeng Pangeran Diponegoro, Sentot Prawiro Dirjo, sanesipun Kiai Mojo, lajeng Mbah Ki Hasan Besari dan tokoh-tokoh yang lain, sing Putri Cut Mutiah Cut Nyadini Bukartini, belum para habaib-habaib yang lain, para sesepuh-pesepuh yang lain, kiai-kiai yang lain ikut andil besar di dalam memerdekakan bangsa ini. Sampai dukul Pak Karno, tumbuh Bapak Jenderal Sudirman. Kemana sejarah-sejarah niki sakniki? Akeh sing padha kelalen. Lho niku. Nikilah. Mangkane wontenipun hall nggo ngeling-eling jasane para beliau. Umpamane kok kita tahu sejarahnya para beliau, ora bakal dadi bangsa sing ngisin-ngisinake utawa ngecewake para leluhur-leluhurnya. Karena apa? Malu kepada para beliau. Dhewe andil apa setelah merdeka? Kula tak takon. Mengisi kemerdekaan iki tekan ndi awake dhewe? Srek mawon. Sing nang jero kubur do nangis. Sing wis tau netesake keringet getih kanggo apa? Kanggo bangsa ini sampai berkibarnya sangsaka merah putih. Karena dalam sangsaka merah putih walaupun ora ana tulisane ada nilai yang luar biasa. Nilainya apa? Harga diri bangsa, jati diri bangsa, kehormatan bangsa ada di dalam merah putih. Kowe nek wong perang bendera bisa direbut berarti kalah. Berarti harga diri kita, kehormatan kita jatuh. Arep ngomong apa? Makanya kita tegakkan terus, kita hormati
Karena apa? Di dalam merah putih ada kandungan harga diri bangsa, jati diri bangsa, kehormatan bangsa. Karena itu kita hormat kepada Sang Saka Merah Putih, bukan mitos. Lho ngono ah. Dewe andil apa Mas? Tinggal noto hasil kemerdekaan, pertaniannya ditingkatnya, itu bagian daripada bela negara. Anak-anak kita, generasi muda kita, panjenengan ini harapan kami semuanya untuk apa? Menjawab tantangan umat dan tantangan bangsa. Oknum-oknum manusia itu tahu kalau Indonesia itu otaknya cerdas, tak kayak ngerti. Tahun 900-an Hijriah, ulama-ulama Indonesia sudah di Masjidil Haram. Dikira apa? Dan seterusnya melahirkan tokoh-tokoh yang luar biasa seperti Kiai Nawawi Banten. Bisa ngarang kitab manfaat, Habib Utsman bin Yahya dan lainnya, tokoh-tokoh yang lain, Mas Kumambang dan lain-lainnya. Ada tokoh seorang muda yang luar biasa Indonesia, Kiai Ihsan Jambes, umurnya 40 tahun tapi karangan kitabnya luar biasa, Sirajut Talibin, Syarah Minhajul Abidin. Loh niku Indo luar biasa. Apa ora bangga sampean? Bangga betul? Kita bangga menjadi bangsa Indonesia, kita bangga menjadi anak Indonesia. Tanamkan itu. Aja diarani bangsa Indonesia melempem. Nah, niku hasilnya para beliau-beliau. Perjuangannya luar biasa, sudah melahirkan opon dewi terus apa kelalen. Mestinya kita malu kepada beliau. Tinggal gawe api, pertaniannya diperbaiki, terus dikemas yang baik, siap menghadapi globalisasi ekonomi. Sehingga karena apa? Kita ngerti ngregani karo awake dhewe. Nek dhewe ora iso ngregani karo bumi pertiwi dan hasil karyanya, jangan salahkan kalau kita kalah ekonomine. Akhirnya jambu nek ora jambu Bangkok, lele Bangkok, ayam Bangkok, dewe kedumene sampai tekan duren Bangkok, duren motong Bangkok, dewe kedumene apa? Gula Jawa. Nasib wong subur makmur koki kok sing terkenal gula Jawa nih. Padahal ayam Bangkok netesi nang Indonesia, ngendoke nang Indonesia, kok sik diarani ayam Bangkok bae. Keturunan boleh, tapi jangan disebut Bangkoknya. Maaf loh ini. Ayam Indo turunan Bangkok. Bib Lutfi disebut ke wong Arab. No, I am no Arabic. Saya bukan orang Arab, saya orang Indonesia, keturunan Sayyid, keturunan Arab. Saya terima kalau disebut keturunan, tapi kalau disebut bangsa, no, saya bukan bangsa Arab, saya adalah orang Indonesia. Ibu saya lahir di Indonesia, bapak saya di Indonesia, kakek saya juga di Indonesia, buyutku yo lahir nang Indonesia, sampai tekan cuareng, udek-udek mbahku lahir nang Indonesia. Lah itu harusnya bangga mesti nira ngoten. Kok ditakoni nyebut Indonesia kok lemes, orang menjadi kebanggaan. Kapan kita maju kalau begitu? Tanamkan itu tolong. Ayam Indo, jambu Indo, duren Indo, lele Indo, sing Bangkok Indonesia tetap Indonesia. Kaya kowe ra. Baru nanti harga kita munggah. Ana wong tuku jambu gede-gede ning apa mulai siko Sukorejo mriku. Ya Allah, jambune kanggo anti DB sing jerone merah niku. Bu, jambu ini saya niki jambu kita ini, jambu Indonesia. Niki Bangkok, ora niki Indonesia kok sampai sih Bangkok iya. Ini jambu Indonesia niki. Nggih Pak, nggih ngertos. Lah kudune ngono. Kita yuk jambu Batang biar terkenal. Jambu Keramat Batang itu paling terkenal, jambune gede-gede jerone abang niku wis terkenal. Mbok saiki kok mulai rada ilang. Wallahu a'lam, apa kitane sing ora paham.
Coba kita kembangkan lagi nang kebun-kebun kita, jambu-jambu itu nanti dikemas yang baik, peleme podo baik, ojo ditumpuk kayak dodok, ditumpuk yang indah, orang melihat tertarik. Itu bagian daripada bela negara, bagian daripada cinta Indonesia. Loh ini ngoten. Apa niku ajaran Islam? Oh Kanjeng Nabi bimbing kita cinta bangsa kok. Lah nikilah saking mekaten niki baru ulama Kanjeng Nabi ae ning jero kubur iso makani wong. Pejuang-pejuang kita nggih ngoten. Bagaimana Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wis ora sanggo crita nek Kanjeng Nabi. Buktine ning pewaris-pewarise mawon. Nikilah sing saged kula sampaiake buah petilan daripada karya maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Petingane maulud niku macam-macam. Hasil karya maulud, nek ora ana maulud ora ana risalah, nek ora ana maulud ora ana bi'tsah. Sebab anane maulud diangkate Kanjeng Nabi dadi rasul melalui proses maulud Nabi. Anane turun dikengken iman Islam sebab turune Kanjeng Nabi, ana sebab turunnya Al-Quran sebab melaut lahiripun Kanjeng Nabi. Kita ngerti poso Rajab, poso Ramadan dan sebagainya, ngerti taat karo wong tua loro, karo gurune, taat karo negarane, taat karo pemerintahe, taat karo Kanjeng Nabi sebab maulid Nabi. Jadi maulid Nabi niku bagian matur nuwun kita dateng Kanjeng Nabi. Niku di antarane diterusake dateng para ulama sehingga kita ngerti Islam. Sebab gondel kalian Kanjeng Nabi, kita dundang kalian Allah Ta'ala napa? Ya ayyuhalladzina amanu. Indah benar panggilanipun Allah Ta'ala datang umat Kanjeng Nabi. Tapi nek wis diundang ya ayyuhalladzina amanu aja ngisin-isinke. Lho. Nikilah hikmah sekedhik wentenipun Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga sing perdana niki ten kampung mriki dadi sanawian tahunan berkembang insyaallah. Ning ya aja kelalen dicatet ulama-ulama mriki khususnya sing biyek berjuang, aja dilalekake maca Fatihae, tahlilke, mengko syukur-syukur nek sadurunge maulud dimulai ana catetan masal. Kiai sapa bapake sing wis ora ana, ibuke sing wis ora ana, nggih panitia maulud ki nyong ki, nyong njaluk tahlil ki engko ibune nyong karo bapak anu nggih. Terus engko meh maulud ba'dal asar, maulud umpamane kok ba'dal isya maghrib diwaca Al-Fatihah ila hadrati Mbah Kyai fulan, Mbah Kyai fulan, bapak anu ibu anu kaya ngopo senenge wong tua-tua kita. Ayo niku insyaallah nek saged tiap tahun ngoten nggih. Siap nggih. Lah pun ngoten kula bungahi nemen. Semonten ingkang saged kula saranake kula lebetaken apa kula sampaiaken dhateng panjenengan. Mugi-mugi Allah taala maringi manfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.